Kak. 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 Duh, Kak. Cak suwene. Mang jalan ndak WA kondang-dang saiki basa teko, gak teko-teko. Duh. Ket mang ta, Cak? Kudune aku sing takon, ket mang ah. Iya. Ya wis ayo mlebu ayo. Lha iki omaku. Aku sing ngomong ae mlebu. Oh iya. Yo, pamu iki. Emang kok lenggo. Kudune aku sing ngomong, iki omahku. Iya. Ayo lungguh. Ayo. Oh, jalur lap lulu pae ngono iki. Gini. Ya. Nih jajan gini. Mungkin didahar. Kok tak kopro aja jene. Iya, ya ampun, Mas. Aku kudune sing ngomong, Iya. ngomong didahar. Yo ndang ngomong. Monggo apa jeglak? Mbuh males. Oh iya. Napa kon ini Mang? Napa ini kon Mang? Jelekmu aku kon rene. Oh iya. Lah kon kok gelem kon rene iki. Jelekmu lek gak ini kon ditepenggal. Terus opo? Enggak ngomong. Lho Lho nopo HP mati ini kon delok apa nih? Kok lucu kon iki. Kon iki kan biyen kok koyo kena kemajuan blas. Lho, ono ta saiki? Ono kemajuan. Iya, Apa kemajuanmu saiki? sapiku sikile nek papat. Ket biyen rik sapi sikile papat, Lah sikile loro apa? Pak Sapi. Iso ae kon iki. Lucune rek. Sik. Ditakon aku kerjaanmu apa ya nom? Kerja gue abot. Abot. Iya. Apa kerjaanmu? Isu kudu iso tangi. Isu kudu iso tangi. Iya. Lek gak iso tangi mati rik kon iki opo ono. Nah, iki Kudu pokoknya tangi isu ngono. Iya. Oh. Lek ngono. Pokoknya iki pekerjaan berat. Apa pekerjaanmu? Isu tangi Awan mati. pek subuh. Sampai subuh. Kok jawab ndang? Dah. Isu tangi sampai subuh. Turune ya apa iku isu tangi itu kok berarti gak turu-turu lek ngono kon rik. Iya makane iku. Jaremu isu tangi ta. Berarti yo gak tangi lek iku tangi. Isu tangi sampai subuh. Gak turu berarti. Turu. Turune ya apa? Isu tangi sampai subuh, turune ya apa? Yo tak marine Subuh subuh. jam 4, jam 5, jam 6 iku isu. Turu ya apa kon? Ya wis Emang iki pokoknya apa kamu iki? kerjane ku abot pokoke. Kayak abot apa? Ngangkat foto apa? Ngepus sereng. Pusreng. Iya. Kowe tampil jabang bayi. Pusreng rik. Iya. Aja ngono nek, itu penyakitan kon kuwi. Kok kerjane apa saiki? Lah lek kerjaanku yo penak nih. Karek turu ning omah penghasilan teko. Kok iso? Hah? Kok iso? Lah kepine iso iki. Pesugihan yo wis fix. Masukian yo apa sih? Tapi ngepet pagi ngepet. Sing mau delok saiki aku yo apa? Sing mau delok. Ya apa? Tambah sugih apa tambah yo apa? Tambah elek. Ora itu. Lah lek aja diomong nih. Maksudnya iki saiki lho penampilanku yo apa? Lambi kuwi 3 juta iki regane iki. Soal kuwi. Bolong-bolong kabeh kok. Aja bolong-bolong sak M regane iki. Kon iki yo apa sih? Salah tae. Lah, ae bedeken kerjaanku apa? Apa? Apa lah aku takon bedeken iki, bedeken. Anu, Kerjaanku apa? Kudu aneh-aneh tapi iki. juragan tebu. Juragan tebu-tebune sapa sing ada tak juragani? Tebune Pak Samidi nek ngarep kok. Tegalan gak kowe ya, aku Mas Samidi kebuki karo foto iku nggo. Nek bedeken kerja apa aku? Kuli bangunan. Salah, tuli bangunan. Salah. Apa? Ngerti aku. Hah? Apa? Masa awakmu gak ada rik kerjaanku apa? Gak ngerti. Emangnya kerja apa kon? Gak ngerti awakmu. Gak ngerti. Apa meneh aku rik kau gak ngerti. Aku ki beri yo pedinane beribadah tok rik. Tapi mbon apa rik? Rezekiku terus cuwepet teko nang aku rik. Tenan. Cuwepet rezekiku teko nang aku rik. Iku jenenge Ridho. Ridho. Ridhane Yasab ya. Ridhone ya sowo. Kudu ridho iku. Ridho dari Subhanahu wa taala itu. Oh ngono ta. Iya. Kamu rajin beribadah, rajin ngaji, tapi kalau kamu Kata-katamu apik, buktine kena. Laki-laki itu tidak butuh Ya. kata-kata, yang penting bukti nyata. Subhanallah ini maknanya Apa ae kon? barang siapa Barang siapa, barangnya wong gak colong.
Ini kau tak pakai kata-kata omonganmu kak cetoy kok. Kok koncet toy. Cetoy buktinya kan mau ngomong sudah salah nih belasan. Oh no. Endi? Engko paling. Yombo. Ayo jangan dipangan nih, dipangan aja. Koyo anu, cek koyo medayo tenanan nih. Pangan. Momo. Pangan. Mo. Pangan. Oh tak pangan dhewe gak repot-repot. Ya wis. Pangan. Mo. Kena. I love you. Ya dhewe iki. Kono iki legane piro? Oh, dhewe aku ingin legane piro? Kok matane dhewe lagi. Entah nyelang apa. Masih ngomong. Bediki. Tua kok. Lama sih. Pas wedi ngoncot. Jadi lo, tak perlu aku. Menyeramkan. Ayo. Menyeramkan ngene. Saiki aku takon nek awakmu. Ya. Awakmu saiki Sampai kurek. oh, Woi, Pak Basu, sini Pak Basu. sopo? Iku. Tuh iki nek iki. Kenapa ada kene kamu? Tuh, lu nang merek jolo iki. Colo-colo kok nek ngomong colo kok iki. Ada gak terima aku rek. Enggak terima. Cari. Ayo untan rek. Ayo. Untan kon. Ayo. Opo sih rek? Nah, iki nang omah gawe. Ayo rek, jangan potong rek. Terus nih. Terus ayo. Terus nih. Balik kok majunya. Ayo. Kowe ngerti ya? Sopo iki? Sik takon sopo iki? Iki koncoku, Jenenge? Basu. Mas sopo? Mas Dewo apa sapa Pasuki? Menang Pasudi jenengku. Pasudi. Ono panjangane. Apa? Oh. Kan ngerti jenenge iki sapa? Sakau. Terima panjangnya sapa? Ganti ngomong aku. Hah? Sing panjangnya sapa? Takon nang tore iki. Tapi lek den bodo tak pilih ngono. Aku dia le. Sakau. Sakau apa? Sakau bulu al. Ada apa ae. Ngomong gak cetho ngono. Kon ngerti? Napa? Iki kerjane di omah. Ngapa? Dhewe turu tapi iso teko duwe. Ojo aduh. Kon iki lek ngomong cek pintere. Piro? Lu. Ya opo ya arek iki? Opo nih sih? Opo nih sih? Sing kapan? Ini rek. Tahu ya Pak Murek yo. Apa? Pangan terus. Sik salah, wong kate ngomong ki lho. Ngabu iki. Iya. Mangan pan. Ayo ngomong. Tahu ya Pak Murek yo. Lho saiki, oh ta sing Oh, kurang ajar. Sik, dia kerjaan. Yo, Dia kerjaan. iya. Dia kerjaan pernah. Duwe. Duwe. Apa kerjaanmu? Iku mau. Usreng. Iya. Lek usreng itu kerjaan apa oleh penghasilan? Oleh ta. Opo? Jogi bolo. Oke. Aku, dia kerjaan. Aku yo. Yo, Aku jelas yo. duwe. Apa dia? Tak kira enggak itu di luar nalar iki bulan jawabannya. Duwe. Duwe. Apa kerjaanmu? Kira apa yo? Waduh, wong kerja Aku duwe. lah kok setiap hari Duwe aku. Kerja saya mikir. Ayo, Bener aku beda-beda. bedo-bedo. Iya ngerti napa gue sampai beda. Serabutan. Enggak kok salah. Bedo-bedo. Iya beda kan. Non yo. Ya apa. Kita yang tahu ya. Ya, hanya apa? kita yang tahu orang begitu juga. Apa. Saiki. Ya kan nanti sih ah. Yo. Ayo ngomong aku. Iya terus. Play kene kok. Yo. Wong gini. Saiki. Meneh. Ayo kamu lah. Saya salah aku ngomong, aku Yo. ngomong salah. Saiki meneh, ben yo ben. Iya. Ayo apa ngomong. Cudur iki. Ya enggak usah. Yo, Mana ini kan? kon gak harus ceritane anu gua. Apa yo? Wah, Kaget ya. ini tak tahu. Aku tersinggung loh dekat dia anu. Aneh lah kayaknya nih. Lah jelas yo. Oh ya ono. Mau. Nunggu keributan tok ae. Mau. Apa? Emang aku siapa kok orang balik? Iya. Loh, Lah, kon apa kok ning kene? aku Amane awakmu sapa kok rene barang? Embo. Embo pisan. Panding. Pandengan. Lam.
Aku ngamuk lagi. Kamu si mang sih mbok omong nemu kok gak nyambung jadi kok nanti gendeng kan. Kak. Nguntal limo. Nuntal limo. Iya. Kamu ntar Kamu lagi sih diomong nih kan mah gak jelas. jelaskan ngacorin ke benda. Seneng ngaral. Alam murek karep murek. Lu. Disorong. Melo. Disorong. Jelas lu. Yo Ayo. aku udah jelas wis yo wis. Sudah kan. Yo wis. Iya. Isi menang gini ya. Car. Apa? Neng ngarep kan kono kok ono koncoku. Yo apa? Usiran ngerti? Yo. Usiran. Yo. Kok lek gak gelem ngale siramen. Iku ana wong. Sing ngomongane demit coba dang. Ojo ngomong kae di marine tadi nih. Tidak suwe ne wong iki. Iya tak suwe ini. Apa ini? Ayo. Wangi kok gak ono? Kan wangi tak? Tenanan. Iya iku lho. Loh, jasan hilang kabeh. Gak beres lek ngene iki. Lho, opo ngene iki ya? Cepet. Arek cepet. Ayo cepet. Apa? HP ku kayak Rirul. Dari aja. Ya, cek lah. Tak coba cepet. Nandi yo, arek-arek iku yo. Karo. Lama. Salah jajan kuping gajahku barang digowo. Padahal iku jajan kesenenganku lho. Rasane kok krenyes ngono. Digowo lho arek-arek iku. Kok dia kanca koyo ngono iku aku yo. Tenan mari lihat ketemu kebrukane karo dengkle iku ndase baru. Ngeluwam tenan arek-arek iki gak diunggah-ungguh nang tuwa. Nan arek-arek kira-kira ki yo. Karo. Kok kon gak ero ngono ki? Kemang kono kok gak ero tok. Rumo apa? Dolen. Dolen. Ayo. Kon iki rumo apa? Payah kena. Oh, di pas benar lah kong ngangko celatong sampai tok. Pas bila saya maju amun deh yang kore. Aduh. Leso. Pelot dah tak bawa apa. Payah. Pas Odi tidak kemajuan sama sekali. Selain mulai mobil kok mulai argo. Selain numpak Pajero kok numpak sape. Duh, pada orang mau di dah. Itu rasa kena panjang. Itu rasa kena ya leso. Ya itu rasa kena pas serem deh ki. Jadi arwah gentayangan. Setelah banyak orang dari kemarin kah. Dung tedung apa kadek kah. Aduh. Menghilangkan leso. Angin pasnya nyaman nah. Tegar argo re pas aku li melolo. Kera yang tu bingko re. Bulahi kera yang tu bingko. Tedung man nyaman. Ngomong tedung ya bi ya. Sering kaki tedung nyaman terus engkau tak nyaman tedung ya. Tedung lagi yang kok cak ganggu lah. Marah ganggu tak ya kini minggu. Nyaman ki ya ramah nambi re. Tak rempai. Nyaman ki ya kena lalu tedung adina minggu kah. Roma mak lampir pas lagi kirim melolo lagi engkau tedung. Lako. Nggak lako kagak kenapa? Kagak ditahe. Lalu tedung adina minggu kah. Wong Roma pas jan sompek kok nggak tahu Roma aja. Ambil bi, tedung aku bi ya, jangan ganggu lah. Mari bang setap api kok mengganggu. Ongkure, ada maling jelingan lagi. Lele, apa aja? Ya,